Lis omong sik. Lilis. Heeh. Iki sing sijine sapa iki? Sijine sebelah sapa? Widya. Heeh. Jadi aku ngaturaken matur gunging panuwun. Dalu punika nggih sampun handharaken Derba Wilis kalian Anggita Nada. Dalu punika mbok pilih menika wonten pamungkasing ngatur utawi ingkang angka terakhir wonten tari rampok singa bareng tanding. Pramila wonten sedaya lepat kula sak kanca rombongan nyuwun lumunturing gunging sih samudra pangaksanga. Sumangga kita pirsani wonten tari rampok singa bareng tanding mekaten. Dik Ana, Dik Tutu lan ugi Dik Lilis. Rasane atiku tansah kudu angguyu semono aku mung ora ngira saka gedine pisumbang sehmu gawe bombong ing hatiku ora turu aku ngipi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rino wengi tak pundi kaya aji mukul aku utama tansah langgeng. Gentayangan yen awan ratuyan makan lisian yen bengi ra bisa turu namung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah bareng saiki ketemu yo adik tansah nyedhao aku pimen mari kangen rasaku tansah sumandi. Bayangkan yen awan radoyan mangan mung lisihan yen daluran bisa turun ngembang tansah mikirake sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lagi wong bagus nyedhak aku pipen mari kangen wonten sliramu sumande. Ayo yo saya Derma yen awan aku radoyan mangan yen bengi turu tansah kisihan sing tak pikir Dadi manten sepasar kok wis pegatan
kutut manggung paukir asmara dono atiku bingung sing dipikir rumangsa tiga rondo teles tansah katuning netra ora tumomo lara kangen disontek kok malah nemen lara rindu di jamane malah ngeluh pimen mari yen kowe dadi bojoku itu ketoken pipimu turu jam 8 ketok janggutmu turu jam 9 ketok dadamu turu jam 1 lampu terus tak pateni ayo ayo Kang Marji ayo iki metune apa iki ayo dek denger iki metune iya oh wonge bubuk hae yo ayo Kang Marji Kang Marji halo wae sapa iki sapa Terpawilis Rasda Jaran ta Rasida ora kecetit oke lok ayo gar ayo lok bluduk jongor kejongor Kang Marji celeng wedok wedok enek bawuhe ora enek yuk piye anu enek senene memburi kalau mati diri cari saya oh ya ayo garut putut dalam inggo barongan masuk medem masuk iya hop lalu som ayo celeng wedok Kang Marji wedok kok roh ketok aneh ayo wedok apane aduh wedok wo ketok pentule apane pentul lo iki asune Dendi iki asune asune ra metu asune remuk mukok asune mukok buka iya das pep dalem matur suwun karo kayin siapa das yuk iya aduh pancene aku kudu narimo tinimbang hatiku amung nelongso wong manis kok aja seneng leledo rinoso tresnamu yen tidoi kumipet tanah weawe mong telak anggape lat angin sekar jambe bebasane
lo. Ya so. Aku kudu tinimbang Ayo ger muter ger. manis baca senang leledo rinoso tresnamu mung lelamisan Ayo pong. yen tidoi kumipet Irsi. Jos. Ayo ger, sopran ger. Lo. Bebasane Ayo Mas Asumono. bayanganmu dewe Ayo Mas Asumono. Lo. Oh. Lo om. Salengi ganti lanang om. Kang Marji. Sampai neng di kok ora ketok iki. Lho ketok. Ayo. iki cerita misteri gunung Merapi kocar kacir tiga geger mak lampir Raden Sembara kang bisa anandingi nganggo pusaka pecut amara suli lo tenan Mas Bonojo mak lo tenan kurang karo kuwi suarane grandong malampir rambut kimbal ngedeni pasir malampir rupa kang medake Ayo masuk mono. cerita misteri gunung Merapi Au iki asune ra metu. Lo op. Jos. Pak Bejo Op. Au. kang bisa anandingi nganggo pusaka pecut amara suli putut teko lo tenan maradian kok dadi manten Lusman Gendeng kurang karong kuwi suarane grandong malampir Rambut kimbang ngedeni pasir. Malampir. Rambut kibang ngedeni. Ayo. Yo, dipecane. Lo. Ayo Kang Marji. Sampai orang jaran. Ayo. Barangane romot tuh. Saya nonton kesel. Raine mincuk. MC-ne cocote wis lepoh. Ayo. MC ora. MC modal cocot. Modal cocot. Iya. Cocote wis lepoh. Remuk. Remuk. Lah kayak Mas Sutris modal cocot ya. lempah apa nih yorong nek Ya cocote lepoh ya. pipis Mas saya lo Mas Sutris. dalam sayang Kibote mati Mas Sutris. modar ning ngarepno Rinonte Rinonte Tapi sing ngebas sing sehat. ngebas apane ya bas ya ora dicekel ayo ayo Sen Ayo jos. pas paling lo ya iki lo derpawiris garas punggar cepakno garongane Kene tak kepronda semua. Mas Sutris. dalam sayangku Sing ngedang ganti. ganti Mas Asu Mono. Asu Mono. Heeh.
Aku kali jenenge. Heeh. Jenenge apik. Asumono Sehe. Heeh, apik jenenge. Ayo. Oh. Wah. Sesuk anakmu jeneng ngono, Mas. Ya ora no. Piye? Tak jenenge Bagus pribadi. Utawi Ibu Oke. Nojo. Ayo Vin. Anggita nada. Oke. Lah. La. Apok jaya ngerontor ger. Kang Cidel Sumarji anu. Dadi. Rambutnya abang tuh. Ayo. Besok rambutnya sempir gini gitu. Sesuk sepir. Jajal. Rambut ngisor apa dhuwur? Oh, ya dhuwur lho, Dik. Oh, dhuwur. Tak kira ngisor. Kisar ya Jon. Ayo. Lilis guyu. Dik Sumono. Rokoknya diangkep. Din. Keplepaken Bojomu anu ngendang motone. lho, bojomu ngendang. Apa. Ayo, Yuk. Ayo. Pilon ratil. Oh, talah. Masih tol. Setengah rolas kurang 9 menit. Ayo. Sing ngendang keplepaken kena rokok. Alah domongi ya. Apa jamu nih? Ya cocok pangan rokok. Jajal Rinonce kan ngomong Rinonce. Rinonce lho. Sing ayo Dik. Velo. Oh, gejala stroke oleh iki. Ngomong ya. Pelo. Nom-noman no fales. Ayo, Dik. Rinonce rani pucuk. Ngombene es jeruk. Lala. Mas Imam. Mas Imam. Duer. Alah. Iya. Tepar. Ayo tepar. Ayo. Iki lho. Ora muni. Wayo. Ayo. Wis. Keprok garose. Ayo si Garno Gar. Masuk mono tak gak neneh Gar. Ayo. Ayo keprok. Iya. Bakal sik buru. Kurang 8 menit, setengah jam. Mas Utris. Kalem sayangku. Sing ngegong sama Mas Utris. Anu Mas Jamus. Mas Jamus. Bakul manuk. Jalan makanya. Bakul manuk. Apal aku. Sing kenceng lho kene iki. Bonoto guyu, Bene. Ora ngeteri kok e. Ya Cipta Budaya lek rapi tanya kebacut. Kebacut pokoke. Kebacut. Ayo. Ngene iki. Tapi tanggapan Jo. Ayo. Iki lho. Ya. Sanggil daster gar ke pondase. Lho. Mas Asumono sih. Tan bener. DRS Suketut. Heeh. Playtre. Kadari apa jamu nih. Lo. Tanggal 15 toh. Alah tangga oke. Mas Pandi. Rokok mlebet 14 karo 15 tangga oke. Dina lan bengi. Lho. Wis masuk. Lo. Iya. Mas Utris. Dalem sayang. Saya nyamper sama Mas Utris. Alah Rizky. Irsi. Kolone mumpet ya. Ayo. Ulangnya sapa? Mas Utris. Dalem MC-ne Jidul Sumarji. Modern. Oke. Iya. Upin dan Ipin ya kene. Jalannya angel lho tuh tawain dot. Ayo. Ndak apa-apa. Ayo sing bareng kita kabeh. Ayo. Ambo jaya
rata Iya. singa barong banyo kok anggegi risi gereng dan kena pilando Metronya Maju siji wae siji kan. Ora tak kakak lipat. Karo kang kasuwun gawe tulaning sesapa yen lena kana bilahi sumana sehi Lok. Masuk mana? Lok. Titi wancine Mas Ketuk SPD Rindu Mawur ya. Rahat Pengarane ngajure dong mekuru kangsa kaya putula ora pranjit teng turangga esti kata ingkang Drojo lelayu sapi iya Rino jauh mulai disini wong dakwaan ada wong atas ora mulai lho lok ayo Mas Jamus ayo diisi Indonesia merdeka modal rokok sak bungkus duit entek paitan atus rambutku wis tak elus karepku ben tambah bagus umur setengah tuwa
watara dadi duda idep-idep ngombah mata umur ben tambah sati ina Mas Gunaja perayaan ramen nang mojo panggung buka giling ing saben-saben taun golek kenalan arek saka gunung sing dheweke dadi juragan sarung petung ketemu etung Aku wis ketemu etung aku wis ora bingung yen adep kemulan sarung etung ketemu etung aku dek wis temu etung aku wis ora bingung yen arep nyarum gitu ayo Pak No juragan sarung model rokok sak bungkus duwe tetek pahit tanah dus rambutku wis elus karepku ben tambah bagus umur setengah